warga ini introspeksi diri. Introspeksi yang gimana? Jadi awake dhewe sak desa stroke kabeh le. Pak Lurah. Aja nyempelekno lurah lho iki. Ya lurahnya apa ngomong iso ngene-ngene. Sampeyan nek ngendikan niku biasa mawon mboten usah damel gerakan. Tangane mboten coba. Tangane ngeten di belakang tangane. Wibawa. Yo. Nek pancen kuwi kabeh kepingin aku dadi lurah kang wibawa. Wis coba Bang. Ora apa bener. Malah koyo wong anyang-anyangen wong iki. Ngomong gak bablas. Biasa ya Pak. Biasa. Ngomong ya biasa ngono Gus Lurah. Lah. Oh. Kaku. Cek angel rek melok Pak Rasio cek angel. Malah kaya wong mendem. Lah iya. Ceritane piye? Kamu sebut-sebut Pak Rasio. Bukan sekedar nama. Mereka paweling simbolik kepada kita semua.